Wah, mulai sekolah ini pengen udah tutup ya saya. Oh, oke, aku ya nggak udah toh. Iya. Cak aku nggak ngerti cak. Oh iya aku ya ngelai tapi ya tak tuh besok apa? Ya, kira apa kok? Udah tok kok soal aku bayar Ya bener ya. Oke. Ya. Week later, one eternity later. Oh ya, soalnya cak. Piye? Jalan siraku mati toh. Dihapusin aku lan. Ya Allah, sakne biati sik. Nyo ben remote-nya. Nyo, tutupnya. Makanya ya masuk Ya. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Piye cak? Ngopo kowe? Ya aku di sini gue naik pengen. Karo sapa meneh? Aku iki Kok kok kalian kalian sih tidak sih. ingin waduh ae wonge. Lah kowe iki kakean mikir lanangan lho. Koyo aku ngene iki lho main santai ya, Cis. Ora Los wae ya. los wae. Lah kok kae SMA harus merokok. Ambil wae weh. Dek, mulai sekolah kok malah merokok. Lah ngopo to, Mbak? Ya iya urusan dhewe Lah iya to. Elingo, merokok iso merusak lingkungan lan kesehatan, uga merusak generasi nom zaman saiki. Welcome to apa? Budrek dan sakit kepala tung budrek tak tung datang kapan saja budrek ada obatnya nonton kita semua. Sabar, intro dulu.